ndak ngomong 750 kok meneng. Lang omong apa ae kliru kok. Kula teng mriki lho sing ngarane rel bengkong sapa? Dalu niki matamu apa becik? Wis ora nak dalu kok diomongne dalu. Ora omonge aku. Ora omong ora apa-apa waton ra njaluk. Lho, Njaluk. Njaluk. Ya paling ora ki ya nyuwun pangapunten ngono njaluk sepuro sih. ora iso, ora salah. Urung-urung kok njaluk sepuro iki bodho ya. Wong njaluk sepuro ngenteni bodho. Wong bodho kowe apa melu? Lho, bodho nggih umat muslim nggih nderek lho. Melu ki apa poso kowe duwe tanggapan? Wong tanggapanmu sepi arep melok bodho sing munggo mangan apa? Lho